Surabaya kampung keturus yen kalian banter banyune contoh sing bagus mula sing anak-anak bener sak tindak lakune korongane rakyat jagung yen hiwatake dibumbu bali sing kare maido lewat saking rakyat sing nglakoni
Aduh. Matur nuwun mekaten minggah pari seramat ingkang sampun paripurna. Pramila adicara salajengipun inggih punika pendanyangan. Kanthi gedhengipun eling-eling katampen bangun desa. Monggo. Ben eling ben bangun desa. Jarawa Parawa Tunggal Besaning Baskara Hami witi ramane dhewe miwiti sinden sendoning pratangga eling-eling kita kudu ilinga marang kang maha kuwasa eling-eling kita kudu tansah eling popoe bulan keluarga kudu negarane kudu eling kabudayane luhuring kabudayan jenjang martabat bangsane kudu eling babasan wengaren mesti kudu eling ayo tilarang mangan desa supaya makmur Yo nyambut gawe mrengono sesagunane aja malas pendapat ada kiano yen pengen urip kang mulya ayo tulur bangun desa supaya makmur ayo ayo nyabet kami mrikono hasil tunane aja malas aja malas muda apa dadi nyapa yang pengen urip